Yo, teruntuk panjenengan semuanya, Wongkong ini buka gitar. Biar acara malam hari ini diberikan keberkahan untuk kita semuanya, diberikan keselamatan untuk kita semuanya, sukses untuk panitia penyelenggara, sukses untuk panjenengan semuanya. Terima kasih buat jajaran keamanan dari TNI maupun Polri. Marilah kita sholawat, kita berselawat kepada baginda Nabi. Kita ucapkan selamat datang senantiasa ke rumah-rumah kita, ke negeri kita, ke seluruh semesta kita. Shollu ala Nabi Muhammad, shollu ala Nabi Muhammad, semuanya sembah hormat katur panjenengan semuanya. Jelas itu yang dibanding ora ono sing ame aku ra iso yen kon gawe-gawe. Fall.
bersama. Namun waktu yang memisahkan kita kurang lebihnya dari saling karya budaya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbah Ratiem bakul rambah menawi kirang marem nanggapi abah nyanyi bareng-bareng Hiro Lupa. Hey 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 hey. Ini baju ini. Mundur timbang hatiku acur pamit putulan karo kanca jebul ra jujur ra nyangka ora ngira jebul kowe tega ninggalake tresno milih karo wong liya tuturamu Sri awakmu kuwi teka-tekane menyakiti kau mengkhianati apa aku kurang sekti apa tamu kurang ngeri bakal tak goleki penyebab perkara iki. Rasa saiki kowe beda jare gedhe rasa malah mbok banding-bandingno aku pengen ngerti fotone bocah kuwi sing marai lara atiku tekan saiki aku dadi curiga jane ana apa mbok rewangi weanan sekolane bendina sapa sing ra ngelu yen dadi aku gagas pasangan sifate kaya Astagfirullahaladzim.